kaya ngene kapan iki rampunge dalu bener dhewe mbok yodo rumangsa jamane wis rekoso akeh sing do nelongso mikir pimpinan di bangsa yen ngene terus la ilaha illallah la ilaha illallah kaulan ngerando jangan dilali ngendikane para wali elingan waspada kuwi kabeh bengi ngendikane para wali eling lan waspada kuwi kabeh bengi para manusa ya Allah ya Rabbi pramila monggo sinakan emot-emot yoling saking para waliran para sesepuh sarta mangke kabeh sami wonten ing alam Mati.